Nggih, mula niki diimbau ayo niki bangsa genangan air dikawekani gitu. Terus reboisasi penghijauan kembali. Niku sing mahanani penyerapan air. Engko yen alase buthak manani banjir. Niki jumbuh karo penyuwuran wonten sing ngersake lelagon titipane anak putu saking Dik Farel Jombang. Niki ngelingke marang awake dhewe bab pelestarian lingkungan. Oh, mergo alas ki titipane anak putu ya. Nggih, pemanasan global nggih ngoten to. Akeh nganu napa niku persawahan sing dadi gedung-gedung. Tegese penyerapan air umpama udara niku wis berkurang. Atmosfer wis rada ora pati apik, tidak bersahabat. Mula monggo keparenga kula nyuwun tulung dipun bawani dandang gula titipan. Sing asta sinten iki? Nyuwun tulung dhateng Mas Armadi keparenga asta dandang gula titipan. Mangsaku iki piyayi sakmene iki suarane iki pedhot kabeh karo sareng. Weh, diaturi kok. Tenan, aku yen perlu Nggih. sesuk kuwi sing teko Sarmadi tok kowe liyane kon nulis. Ya aja, iki didum. Itu kok gawe Nggih. Nggih, nek jane wis ana dhewe lho Pak Giarto wis nyuling. Ngene lho Mas. Merintah ya merintane wong kuwi jenenge wong tuwa ya kudu ditari. Oh, ngoten. Sarmadi kira-kira yen kowe nembang meneh gelem. Oh sik, Gelem kok Mas. oh gelem ta? Oh ya wis nek gelem ya ampun kejaba. Lho aku tenan lho iki ora basa-basi. Nggih. Gelem ra nembang meneh. Oh ya gelem. Gelem ta? Nggih, alhamdulillah. Monggo Pak Sarmadi menawi panjenengan wah jan piyai kok longgare kaya ngono nggih. Sak apa-apane longgar, penggali longgar, wetenge longgar. Nggih. Mestakane ya lho wong. Joko guyune mempeng. Monggo Pak Sarmadi keparenga dipun bawani. Itu, ayo. Kita hemong Anu Mas, iki mau Piye? sambat kon nembang bola bali ning kok sing ketok geger kuthok. Mbok ya tak madhep rono kepiye to ngono jar. Kok dadi pengen anu menunjuk tampil ke muka. Lungguh dhuwur kono terus madhep rono karepe gen ketok wong di iki lak direkam to mosok sing ketok geger tok ki serik atine. Oh ya wis. Ngaten Mas Sarmadi monggo urasan dadak, serik dan lain sebagainya monggo jumeneng nyaketi Mas Garing mriki karo bawa. Aku ki ora penak ngono kuwi ngopo to nyapu lho ra aku dhewe lho. Dadak metu Mas Garing nyapu lho. Mriki Mas Sarmadi kene Mas Sarmadi. Kene keluan. Keluanmu wis tak sampe. Oh iya. Boleh. Mriki Pak Sar, mriki. sepot. Oh sepot. Oke, mau Gang Saran, monggo. Kowe tau lewat kolam renang Tuntang ora? Piye to? Kaya patume Oh ngono. iya. Sing mlongo metu banyu e to. Yo iki wis tak usulke lho, wis entuk kowe matur nuwun. Matur nuwun. Saya sangat Soale mencintai. jam licik kok bos kamu lungset dhewe to, Le? Nggih, niku bareng jenengan lap ta niku. Ora ngono lho, Ra. Monggo Pak Sarmadi ngono. Matur nuwun, Mas Nah, Bayu. nggih. Ngono rasa mentu garing ta ngomong dhewe aku nyapa. Gel aku. Ayo. Kah. Kita hemong hacaos Mas Gareng. Ora kok jeneng mriki rada nyedak kene tak omongi coba mang takon ya. Gareng iki sapa to kok melu nyedak iki nyapa to? Sehingga gareng ngono. Ora, umpama Mas Armadi iki umpama bawane iki didum karo Mas Dedi kono lila ora. Coba mang tekon. Yang dasare pemerataan Nggih. pas seduluran aku cocok. Hmm. Cocok kudune ya kuwi kabeh gumantung karo awakmu kira-kira. Nggih. Dos nundi Mas Armadi mami didum kali Mas Dedi. Matuk. Nggih. Limrah wong kanca kok. Nek saene panjenengan ki ambak mawon, mengke Mas Dedi wonten sanesipun, monggo. Ide kena ning putusan pimpinan. Nggih. Nek pimpinan dok kowe ya kowe ora Nggih. sih. Iya. Jojo sing dandan wedok mau iki.
Oh isih eneng berarti iki. Ya Kalimput. Yo Kalimput marang turunira kang Ngopo Mas? Sabar. Kaget tenan lho aku tenan kaget tenan iki. Iki ngopo? Aku lupa grup kula tak kira gempa bumi ya. Kaget tenan aku iki. kang nyambung Niki wah apik guru SMKI lho niki ngeten iki. Jurusan pedalangan. Jurusan pedalangan guru pedalangan SMKI. Oh, Wah, lah. Ya, ngetoke nek guru dalang lho. Bareng ke tak lemok kemlinting. Monggo. kewajiban Wow. kang satu Matane ra. Aja tapi kleru catatan lebon aja. ngupakara murid becik mamarti kau taman mambre bisa tulus Mbok dilepes sik dulu. Gilane wae jenes. Ora wong iki mung dhem kok. Ya mopo katut dilepeh ngono lho. kersa Mas jenengan Gelem tanpa juruh. Yo. rumeksa titipanira anak putu Jan, nganggo rada kemayu. Anak. Sing nggon anu kok kemprek. Iya. Anak. Pinuti Nudi murih lestari maka payo padha nindakno matur nuwun Pak Sarmadi. Yuk. Monggo. Gemah ripah Allah jinawi Kertaraharja iku Nuswantara bumine kencana uga wis kaluka kanthi dasar Pancasila. Alase isene iku kabeh dadi titipane anak putu prayoga budidaya slamete aja dilaleke ya padha nglestarekke supaya bisa nganti runtun turun anak putu. Petak dulu. Iku
ana